Nah, raglem kene rajute kosong, Bang. Aja dicolke. Piye butuh rajutna, Prak? Bang Apit. Wis polae. Wae cilik iki. Ra Mas Apit. Iki Mas Apit. Wae cilik iki. Ro nyari ra. Lah, iki ro nyari tenan iki. Ro nyari. Halus pokoknya. Sini gini Dumroto. Berarti akeh. Wedi wae dinteke pemancing. Nang mikir piye carane iso tuku iwak. Utang. Jo, kulino. Dadi ta main, balik turu. Utang. Ngoh. Tango dewi. Cemplung es batu iki. Wis tenan pikir. Aja mikir nek iwak dideki wong mancing, nanging mikir piye carane tuku iwak. Oh, ngapusi rawite jane ngono lho ngomong ilang. Jak ngomong bose, ora bakal entuk iwak. Lus. Ya Pak Joko turu iki, Pak Joko iki. Pak Joko turu le. Turu ra. Men mancing malah turu. Piye to? Ambanganku gil-gil kok turu-turu. Lus. Ya kae jawer lho. Gak bayar ta? Lus. Aku suwen. Koyo iso sono. Oh, Endo. Bang Mandar, setengah cukup buatan. Ya, cukup Pak. Cukup ya wes berarti itu cita. Wes. Amin. Wes siji wae. Sak sore. Yang penting wis amin. Lamin, iki bro, iki Mas Apit iki wis diajar e. Iki bener-bener tim penyelamat nak iki. Iki tim penyelamat ya. Pak Cili ora gede kok ini lho, kok marem-marem lho. Tegek menting ngerak. Ora, wae Cili kok. Ora nyari. Komen oleh, komen oleh. Komen seneni. Kan danco. Tengah hari tok iki, Bos, wektune Bos. Setengah hari 8 kilo apik ra. Amin ya Allah. Tak dongake. Tak melu dongake. Setengah hari targetnya 8 kilo ki Mas Apit ki yo. Restoran ya ta. Pesenan tonggo 12 kilo. Berarti 20 kilo targetnya. Pak Joko golek anak bojo. Papat tok berarti engko entuke. Lha tungone golek kaya lawan anak bojo, ya papat tok. Rondo sebelah, ponakan, dongak kabeh. Roman gak bayar ta? Gak bayar ta? Ayo berarti ini pikir no. Tapi kono perlu kok marani anu. Bebo nih. Janjian mbak aku mau sana. Baru nyari ten. Lagi pirang nyari ki. Ngapusi, aku orang nyari. Juk-jukane ngapusi. Alah ngapusi, nyatane orang nyari. Amin. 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 Amin dhewe aku, amin. Daripada Mbak Amin ini lara ati aku. Asnu.
Bagor Pak Gus. Anu kol ceri. Bos, dikenalan kol ceri Pak Bos. Ala mobil senengan sing nggo ngirim ki lho remerah. Wae Arman kok balike nggo kol ceri kuwi. Pak Joko turu kon mancing sreni ra. Cacile aja melu-melu. Sekarang buat mainan ngono. Dimakan boleh. Imut boleh. Yo. Akeh. Ora, aku nang jalan asal go motor. Topol ngapusi. Alasan. Kon kerja mancing. Ngapusi bisa. Gimana iki Mas Apet iki? Iki kon sekolah malah mancing piye iki? Dicerot-cerot terus kena pejuwi. Ya bahaya ta. Ora.